Sifat saya. Sayang, tresno iki amung kanggo sira. Apa iya? Pepujaning priya liya. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usata rembulan ing wayang wengi nambahi kesing ati iki papujan ati nang endi wong manis kang tak Mas, aku gondelono Mas. Mangga prigel. Wong bagus aja sira nelongso. Aku teko gendong tresno. Lelayan asmara gawe sing urusan nampani ati kuciwa. Kang Mas tentremno hatimu aku setya ngerteni sliramu kangen kepisa ketemu tresno suci mangkiyo rahayu Mas. Iya, Dik. Aku arep golek wong lanang sing luwih gagah kok kowe. Entuk apa ora? Boleh ah. Mas, aku sebok ganduli. Tendang wae. Mas, Iya. ya. janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usata rembulan ing wayang wengi nambahi kesing ati iki papujan ati nang endi Aku ning kene. wong manis kang tak anti-anti Wong bagus aja sira nelongso. Aku
Iya Kang Ini Mas kan Dedi acaranya sudah Saputri. selesai.